Sebab nggonmu sinau joget olah kabudayan Jawa kuwi wis iso diarani wasis. Nganti Mbak Hanum wae keperanan karo leh mun joget iki sesuk bakal dijak neng Amerika. Tenan Pak De, teng Amerika. Well, lah, Amerika. Neng kono mangane sing enak-enak sing kira-kira kene ora ana. Sing kira-kira kowe ora ngerti jenenge, dheke ya ora ngerti jenenge padha wae. Nggih, Pak De. Saiki ngene. Api endang diwiwiti wae. Nggih. Ah ya, saka kono. Si Dinar di Dinar. Mas, Mas Dinar. Weh lah kepiye ta? Gendang ta. Lo mengko bae. Latihan sik kok. Iya nek iki mengko nek wis digameli. Piagane rung dotek kok. Mulang ngene iki lho. Niki sing kon wadhe mangkate. Engko sik to, cakil ya cakil iki sih Dinar to. Oh nggih. Cakil iki ya ngene iki. Mula cakil kuwi terkenal wis kondang Sekti Mandraguna. Wingi bengi ana wayangan, cakile mati. Mambengi wayangan cakile kok ya metu meneh iki. Berarti lak sekti banget to. Nggih. Isane mati dikapakke cakil kuwi. Ketoke malah mung mlaku njur itu. Begitu ngidoni awak dhewe malah dhewe mati. Sebalik. Ya wis, saiki diwiwiti ya. Diwiwiti adekane Bambangan Cakil dadi wis bar goro-goro kae, ya. Niki gladen riyen, Pak De. Niki gladen riyen. Lah ya gladen iki aku durut saka ngarep. Oh, ngaten. Heeh, kowe nyepak ning pojokan kono. Kulo. Heeh. Nggih. Dadi ben bambangane metu sik. Helayana mati-mati. Rohamat wilasa manggono mangape tira neng tapane si Joko layap leretatet yo mondro kini om yo nuntuno si Joko layap mbok Sri Gading Mlati sore kemuning. Mbok Sri Gading Mlati sore kemuning. Tunjung pangatrate. Thank you.
ayo. Gak omong kowe iki Tri. Mas Jinarien lho Pak De, biasanya Mas Jinarien no. Oh, ya gak omong. Kon, omong. Lah ora nang kene kok joget kok kene malah gor kon kemu. Lah ngomong nopo to Pak De? Lho iki ngono kae. Lah wayang niku nenggo dalange riyen, sulukan riyen apa? Dodo. Oh iya Pak De. Lah padha mah mendel mawon malah ningali. Oh iya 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 iya. Lah mau wis nganggo suluk ki? Nggih pun mboten sah. Eh langsung anu kowe, keplak kemudo kowe. Yo. Oh nggih. Ayo no selatan iki, Gus. Oh. Barang gue nyuduk apa? Oh, nggih. Oh.
nuwun Pakde. Wis. Kapan niki teng Amerika niki? Wah, kula pun boten sabar. Amerika. Ageng ta. Ora jelas kok. Tur le minjem ki aja kebablasan iso nyocok mripatmu dhewe kuwi. Amerika. Ageng ka. Wah. Ya, bapake sesuk iki muga-muga Mbah Anom berkenan. Nek berkenan ora mung pisan pindho. Lah Mbah Anom itu kan kuliahnya di Amerika. Dadi nek kene kaya ngomahe dhewe. Omahe sinten? Daleme Mbah Anom. Oh nggih. Oh nggih. Wah. Pakde, Pakde. Sik. Jenan pesen arem-arem to. Wonten. Iki prunanku takon Pakde, Pakde. Pakde pesen arem-arem to. Tolong, ya. Tolong meng jelaske kalih ponakane jenengan. Ya. Niki dadi arem-arem. Aja sok ngono kuwi iki dudu arem-arem nanging iki ongol-ongol. Lah kok ya. Nggih, nggih. Lah tenan iki. Elok apane? Aku lo ndelok wau iso salto. Piye-piye le salto piye? Iso salto bakso mie ayam. Ora salto. Ayo iki. Piye-piye terus ana perlu apa? Pun do siap niki lajeng berangkat ternegoro sing mesti wong loro. Kok negara mesti wong loro piye? Amerika dateng sami siapa? Amerika. Oh, Amerika iki ama kowe. Lah iya. Seso nek pun teko karo sapa? Amerika. Seso nek niki apik kula pentaske ternegoro sing wedok kabeh. Wah, kok negara wedok kabeh? Wonten Yunani. Bare kuwi arep tak pentaske nang Indonesia. Sing kira-kira papane ISIS. Lho, pundi? Nang Biak. Nang Biak. Padine kok. Ana to? Nggih, ana. Iki-iki prunanku saka Solo. Sik kurang pisan kula mbangane ganjel. Sok tak pentaske. Terus saya mboten trimo. Nggih. Sesuk kula pentaske ten daerah sing pinter matematika. Ora ono. Endi? Belitung. Belitung kan? Oh, beritung kok belitung? Beritung. Matone aja dipentaske ning kutha sing mumet. Mosok enten? Ono. Pundi? Balik papan. Eh papane dibalik anyut kowe njungkel kabeh. Eh siji meleh. Siji meleh ngeten mboten ngeten. Ha nggih. Sesuk kula pentaske ten daerah sing iso move on. Wah, napa niku? Daerah kok move on? Enten. Apa? Lali mantan? Apik lho iki. Kami mantan kok lali mantan. Ha nggih beda sithik karo kanca dhewe. Enten meleh, enten kutho. Apa? Sing senengane apa ya? Apa sih? Enten kutha sing senengane bedake. Wah, masa ra ono. Enten. Napa? Benten. Banten. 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 Nek kasih sing lucu ta, Le? Nggih. Enggak lucu. Ngapunten. Nek ngampleng cakil niku dukung pinten taun to? Ngono anjir nesu. Abang Banten kok dadi Benten iki lho. Lah Britung tadi belitung. Lah ngono kok nesu. Ha niki ngeten. Piye? Meleh, meleh tunggal meleh. Kok mboten pun entek. Pun entek. Mengke ndak mburine. Niki pun do siap kabeh. Surat-surat pun siap sedaya. Paspornya sampun dereng. Ngerti paspor mboten? Nek paspor urung, malah wingi kita golekke visa. Mbok menawar tinggal di sana ben diperbolehkan ngono lho. Oh, berarti Pak De niku ngusir kula. Loh, ya ora ngono. Ya ora ngusir. Pak De mung wis kok sik to, Put. Awak dhewe ado-ado saka Solo dididik ning kon padepokane Pak De. Wis. Kok nak De kon kowe iki salah persepsi kowe iki. Kowe iki salah persepsi le ngono. Persepsi, hei. Persepsi. Rupaton bosane dinggo ora nempel barang. Oh, nggih. Lah, niki kan ngeten. Dasar putune Mbok Milko iki wis. Iki prunan saka Solo, anake Giarto. Putrane Bu Milko riyen. Putu, putu.
utuh. Oh, alah. Dadi pas Bu Milko ra ana iki sing semene-mene iki. Semene-mene iki Mbak Anum. Wah, Jan. Saya kelas piro kowe, Nduk? 5. Kelas gangsal. Terus iki si Cakil iki kelas kelas tunggal. Kelas tunggal. Dadi riyen te semene iki nek arep atus, ayo atus. Iki kira kesondulan to, biar tau kesondulan tadi. Adine setahun iki kene iki wis nyambi meteng dadi kula iki kacake mung setahun. Lah mboten napa-napa kejar tayang stripping sajake, heeh. Dadi engko nek ados iki wis didos siji, sijine didos, siji salahke. Ah sing wis didos ki mau ning kipu meneh ngono. Ranti garing. Wis nggih. Niki ngeten. Niki gandeng Amerika niku nggih adoh, nggih to. Terus tentiko niku kan akomodasine niku nggih larang. Soale meneh nek pemain-pemain kan saking desa, nek ten Amerika pengen mangan lotek, lah kula bali meneh ten Indonesia. Nukoke kula gawa ten Amerika meneh. Kok ngeceh-ceh sikil to? Kula iki sebah jan iki. Sebagai penyelenggara yang baik, panitia, nggih to. Gini ngono ki lak dadi biayane akeh to. Lah yo nggih, arep apik murah. Apik. Apik. Lah genah no apik dicet kok. Ya. Niku enten biayane. Mboten larang kok. Sik to. Pripun to? Mbah Anum preso ora nek. Lah yo preso. Kula mau dipreso. Wo darahe dhuwur, Mas. Preso niku. Preso ki ngerti maksudnya. Lu ngerti. Beliaunya tahu. Tahu, tahu. Oh iya iya. Ya wis ora apa-apa nek ning kersane ngono ya tak sembadani. Piro jane? Alah, 10 yuta. Heh. Rasah kaget biasa, wong nek miskin krungu nominal dhuwur kaget. Asem iki tak gajil kowe rumangsamu. Sing rada. Iki demi kemajuan perunan-perunan di Solo lho iki. Budaya tampil ten Amerika niku. Ora apa-apa. Ora apa-apa. 10.000 ora apa-apa ning aku lagi cekel 5 yuta. Malah gampang kaya ro kanca 5 yuta mawon riyen. Nggih to. Pripun? Ya wis, engko tak anu ya. Tak anu niku pripun? Tak piye? Oncalke lewat seluler lho apa jenenge? Ditransfer. Heeh. Ampun kleru ten rekening listrik lho. Lho bentuke wis beda kok kleru rekening listrik. Yakin lho niki ditransfer. Iya. Nek mboten pesawate kula. Aku nek pekewu karo Mbah Anum to. Ngono wae mosok telat. Ya wis rapuk demi kemajuan perunan-perunan. Siap. Nek mboten transfer sak jam pesawate bane kula gemboske. Padake. Dinar Putri, saiki sawetara leren dhisik le latihan. Nggih. Ning isih nganggo iki ra apa-apa, ben kok latihan meneh, ya. Nggih, Pak. Ngrepoti Pakde meleh no niki. Lah piye to? Lah 10 yuta niku kata le Pakde. Ora apa-apa, ora apa-apa engko Pakde sing mikir, kowe ra usah mikir perkara kuwi. Ya? Hah. Wis, memberi dhisik. Ayo. Siap-siap foto. Gawe paspor, visa.